semar mamaring sukma sinukmaya winaya sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati bung bung datang kawuso manjing wonten telenging karang kadembel nunggantung sapunika semen sang prabu panggulan jagat ingkang wis prapta tetapal wates tepining karang kadembel Mangkahanggo sesumbar lindu bumi kunjing kumalu do kundur ketum ngong bumi mbak penyukan kumambang dosang Wisnu Batara ngong wonten dawuh sinuhun nawi sangganing pura Wadyabala kawareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cimadung dawuh nggih nadyan kula tumenggung salukat katun Barat Cimadung dawuh diwaji nggih saperangan Wadyabala saka ing Batasari Mbak dina samangka jentuk kendhaning dandanan Malkepara Kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi lho sinten ing matur Palangi paduka Gusti kula ing sinuwun ora ana iku jaba mung atmajaning Kelurahan Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap ben sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Kelurahan Semar driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jombok kendhaning medandan Kepara Kencana dina sawengku ketapno para Wadyabala. Kawinan bumi angus karang kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang mropo ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki mbok ngestaken dawuh Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya
gawe gelari rawang. Oh. Sapa ana satra kandhet ngeyayet. Bringa sing ulergeni tumpang ke kuping kiwa tengen. Aja mati tanpa aran. Iki Wadya Bala. Andaning Prabu Panggulan Jagad Dasar Maranyata. Sapa kowe dhisik ngaku? Tumenggung Praworo Kendro, Tumenggung Praworo Kendro Dasar Maranyata kowe sapa? Senopati Ndorowati Raden Haryo Setyaki, Raden Haryo Setyaki. Ayo, endi Semar? Bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning Projing Mboto Sarimbak. Mbone ketaman pegebluk. Kena boyong Semar watune iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Piye? Kena boyong Semar watune iso nyempal bawa kiwa tengening Setyaki. Babo babo babarowo. Wani ora sing tawa dene apamu lena mangewa tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prapteng lalis. Mengku prawuh kidul. Tumbak jebol dadang. Mati! Hai! Ah!
maning jajalan sukertaning bawono iblis lanat wala lako tadi bubar mawut perjuritku ra iso dikukup mungsu wong karang kadempel mongko mung kawula alit ning pancen diwangi karo satrio satrio sing dimong karo Semar Badranaya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban iki Prabu Panggulan Jagat ayo aja maju mbok siji maju bareng ngono legane ati Soi Raden Setyaki Raden Setyaki dasar Pranyata kowe Prabu Panggulan Jagat yo ayo Ndi Semar tak boyonge marang negaraku dadi sarana wali yaning projeng boto sarimbat Soboyong Semar Badranaya lamun iso nglangkai kuwandaning Setyaki piye iso nglangkai kuwandaning Setyaki sumuk nyawamu pengen merubuk tinjo kayuwanganing Bathara Raya Madipati kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu rasah kukian bepangal kene wargani batu walan Sambat ho ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margulaya apa mbok anggap wong loro saudara telu surban ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalindra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing tok gaman apa Den, Den. Ndara Senyaki. Wungu ndara. Sampeyan iku Senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Wong isin-isinke. Ora sembodo le maju nomor 1 kok. Main dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Pradosiran niku nek cara kula isin. Wungu Den. Setyaki tinunun kadhaniro wirang tumandang setyaniku garwaniro om Putra non ora ngerti sangkan parane nyokot karo jagaku nganti ora eling wah ndara werku ndara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kaduan curut jelek dijeleki sirahe ratu nih mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong waduh mati aku lurku dara melayu mriku nututi Drapati Dukomono yen perlu dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati pun monggo mawon watone ngkarang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus yo Poh Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Pranyata. Prabu Panggulan Jagat piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkiro kaya jomek aja bakal boyong karo Semar Semar wis kondo ora bakal saku mbok boyong marang negaramu kowe semingkiro piye semingkir semingkir yo
aku gelem semingkir. Watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudun wae aku ora bakal mundur secangkah. Gong tak mut ndase ratu wong gregas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicokot ndoro werku dolo digawake aku weruh ha ngantem ndoro werku dolo ora apa-apa kok jumat cekel nggon gulu ndoro Bratasena nganti ora eling dilingke gong gah kok mah iki nek dilingke ora eling terus nothok e. Mbok wis rasa ngelingke, eling ya karemu ora ya wis. Emut den, Gus. Ndoro werku doro emut. Sampeyan iku satriya pengpengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok nglitane cara kula isin. Eling Ndoro. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ngaku siapa lo? Awang perang gimana? Jelengke kaget, terus yang ngarep ikuin kowe tuh perak lo lah. Aku siapa lo? Aku. Ayo. Aku malah ini rasa seneng karo dulu warku dulu. Sidi-sidi ngamplong, sidi-sidi ngamplong. Apa dia gitu terus wong top nopo babi? Terus aku dianggap main wong kere, main wong kawula meng abdi terus ndase nggo keplak-keplakan babe. Oh, gepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sopo? Werkudara. Ora. Upamane Werkudara iki ndelok Werkudara padha karo kowe. Wah, estasikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gogoh perkoso. Aku nek arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nontok ndasku ning pedukan karo kadhepel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piandeke padha ya ora padha ora dhewe dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Ra baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Nenan asli wong padha ngono antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk kok aku. Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku mau nang kene. Wis krungu kabeh. Yo. Ha, iya. Piye? Dirambungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun Bejo Cilaka Bunga Suha tak rampungane dhewe. Wah, bono kawan edan. Karo Pendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak-plak-plak tak ngelamun kula ngrasani elek. Mula sasa niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omah nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Rusak kepenake dhewe ora. Nek kualat piye? Aku ngerti cilik amu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan ndelokke sampean kok das-das-das-das.
Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Romi kato. Wis melu kowe wae lah. Iye Kong, ora men ora mempan lehku. Anu kono kok makon, aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara, ayo adu tangkep cocok. Menungso ora tatanan. Kekuatane ngedap edapi biyuh ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dodo sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak timbani pusaka Candra Wirayang kowe nggelek tak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Ayo, amok lo kareni. Kena pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tabis Werkudara. Eh, berjulit. Bondo tangane krincung sing lebokke pakun jalan si Werkudara. Iya. Ndak sawan saka kadhanan dene aku durung tau tepung. Nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake yen tekan Raden Janaka satiane bagus. Kuwaya Teja Pengawak Tirta Pamujenar kaya kensana sinangling. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu jadi pati. Tiban pusakaku ora eling purwoduk sina kowe Janaka alah dalanan kowe kondang dari langin jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Eh, berjurit iki lebokke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Thank you.
Dewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karepatanipun ingkang abdi tadhah wadono. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jenengan ngandika Gusti kula ingkang suwun ing pambuta sarimbak. Sinuwun Prabu panggulan jagat. Krono kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kalen jengandika Gusti kula sangata. Mula menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungsep wonten ing sampihan. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nadhet nedya gesang nanging malah kedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Ah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adhimu sakulon Werkudara putrine Janaka ingkang purut tak rangket. Ing wis padha tak bonto tangi tak krincung sikile wis ora iso nglawan. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijin datan para wak. Mboten wonten sedherek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang sun Prabu panggulan jagat. Hei, prajurit! Bondo lebake patunggalan. Ayo sapa meneh? Wis yo. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami yen yo. Ening ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung mundurake Prabu panggulan jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik ki ening ngowo. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Yo. Kula mujak atur ngesanipun Sang Prabu Baladewa. Yo piye? Iki semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu panggulan jagat sengajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Eh dumadakan sareng sami abin ajeng. Nggih Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngowo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa Kang? Panah, painah lah. Sing apik lah. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpluk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpluk tanpa daya. Telu. Telas. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to? Pancal raimu. Yo wis. Putra. Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kok pikut musuh. Eh, ha iblis lanak. Gugu karepe dhewe Petrus mikro rantune tak golekane tak ajare. Ning mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesthi kulino aku. Lah Med. Ya ngopo ya ora.
dadak nendang barang ora nendange ra bener tak paske moto entuk kowe piye ya iya tegelun kowe nek paske moto kowe main ra kan hati-hati ya go nggih muga-muga Dalam Baladewa ki iso ngrampungi karya den ngatos-atos bro Malindro Manduro Prabu Baladewa aku ora butuh Baladewa aku ora butuh akhir Ratu Manduro ning arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket Baladewa kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa tiban pusaka kaku ora tak gawe tekaning pati ning tak gawe kewirangan gonmu urip ana ing alam padhang saka panguasane Kyai Candra Wirayang Baladewa Kebat kaya kilat kesit pindha tadhit lambaing jemaring Kyai Candra Wirayang nalika semanten utawa Mandura datan graita kenging dadane panandering mangke mboten sirna margolayu nang kepareng Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sagubuk penceng gedene kaget kadrakarsa sanggya para panakawan wau Maning jajalarep sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggulan jagat durung bapak-bapak kulitmu durung putung balungmu kowe nyentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene yo ya ora cuing-cuing kuandamu den ndara Petrung apa Petrung Petrung apa sampean kok mboten krasa sampean le tumbas jaket teng pundi jaket-jaket dengkulmu mlotot iki aku arep nesu nggih ning sabar iki mengko nek sampean ngerti niku mesti sok kucinge sapa ya Tru kucinge sapa dengkulmu mlotot ora apa iki anggota anggura ngarani anggura kok anggota anggota iki munyuk kok ada yang ribu-ribu lho ah iya kaya anggura oh gede tenan iki jumbo iki gue ngerti ragong iso pokong mbo dan iya ngerti lah lho kok iso ngayang-ngana aku dewe yura ngerti ming Prabu Panggulan Jagat kok ngecul ke selang biru mana selang iki apa kaya ini selang biru macep ngono. Ndara Baladewa kuwi iso wujud kaya ngene dikandhane ah. Mesake nek ngono kuwi. Kuwi den. Kuwi nggo pengilan pengilan ora lho. Nggo apa? Pengilan ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak taleni ning sandal e. Oh.
Ning ana wong wedok tak ngekeki sore nang. Yo nginjen. Aku biyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kuwi senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to, apa ora krasa wujude? Lho, iki waduh mati aku koyo ngene. Yo mati aku. Waduh mati Petro ini aku piye iki? Petro iki aku tadi koyo ngene iki piye Petro? Lha dhewe ora ngerti. Iki sampean geng-geng panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud yang jarang bola dewa wujud macan. Waduh Petro, hati aku. Lagi aku raiso balik naik mantul orang wujud kau yang ini. Iki piye Petro? Ah, raja yo radang beratur yo tito yo tenar. Iya kok. Nama nama aku golek sirkus. Gitu tol neng sirkus payu larang terus. Tenan dulu, macan bisa bicara. Bakong tak lecak dasmu, mutar urang. Ulah sebelum aku ki ratu, Gusti mu di daneng sirkus, sirkus yo. Rasa dijelaske nek malah nyita wektu. Ngeten mawon, piye kowe, Tru? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake ale Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapak mesti Semar. Nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa Pak? Heh. Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wulan wujud dadi sardula kaya ngeten niki. Gegek sakduli tomel mel Semar mati aku. Aku tulung ngono Semar, aku tulung ngono Semar piye kanane kaya ngene iki. Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niate diwirang-wirangke karo panggulan jagat. Pusakane panggulan jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe panggulan jagat iso kaleksanan iso kasembadan ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ngono Semar. Aku tulung ngono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa Malik wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka le dikunjara kare panggulan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa Ndara sinten niku Werkudara Ndara Janaka kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune la nggih sampun nyuwun pangapunten kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten sen selawasi. Aduh mati aku Petro piye anggen iku kudu dileksanani goleki mawon
Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki temu didurunge Ndara Puntadewa Ndara Werku Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk Nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriku mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggulan jagat. Petruk Bagong daramu iki turno. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki mung ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngle ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kaya aku pangananku kaya menungso. Oh, nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar. Terus kula pas nunggu sampean terus mang maem ayo cilaka ta menen terus. Ha iya. Pun monggo den kula dereaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dereaken Pak kula tak ngeturke semanu napa macan. Eh iya sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong aran prabisa. Liwong penggaring kula Semar Badranaya nalika semanten sigra amendhet sumping lombok abang binanting wonten ing Bantawa dical wujuding sumping lombok abang kuwentek ana wujud Kyai Semar jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe, kowe manuta, aja selak ya. Mesthi wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing atase Semar mengkepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kene kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungso-menungso sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teko laden ana aja nganti gawa-gelo atine ratu kae mau. Dan kowe dipageri karo menungso-menungso sing padha tresna karo kowe nanging nyatane kabeh ora ana ingkang mangga pilih mungsuh aku. Suar. Dina iki kelakon penjangkangku nggo bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluk itulung supaya gawe srana negaraku ilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam mesem.
gedumal ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumpul, ora bakal sirak. Ayo, tak boyong dina iki rene aku. Oh. Miat langaning kalang wanat gelar pandaan moncar tinon lir kekonang surem sorote tanpa adang om om nolo garing dalem den Petro wonten dawuh ndara Ponokawan Bagong wonten timbalan. Wah, rumangsa bingung rasaku. Ndak kira gampang apa ya menyang ditunungi ana Pandhawane kepingkut mungsu. Lah kok tinemune angel digoleki. Nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang gak upadi. Ning nggih ampun lokro, tetep kudu ditutoke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelemen nutoke. Anak kerso tadi macan terus kaya ngene iku nggih pun kondur mawon teng Mandura mboten sang golek Indra Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Mat langen ing kalangwan aklar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnama ing kekono dasari mangsa katiga yen to pancen kaya mengkono ayo nolo garing Petruk Bagong goleki meneh menyang endi papan denenge para Pandhawa ngene iki mlebu teneng ing pakunjaran monggo Gus kula derekaken monggo Den Kuto Pandhawa tata katresraya Oh, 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 oh.
Semari koten prayitno semuriris semuriris eko balik om om Bukulun kula ingkang sowan. Iya ya. Ismaya, ulun mus mangerteni. Kita ingin ngabiyantur ning ngarsa ulun, bayana parigawe apa Semar? Hah. Lah niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dateng pun Semar nanging ngembet dateng pundhen kula para Pandhawa. Semar, yakti apa ingin bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kelawan para Pandhawa. Ponokawan kuwi tetunggalan kelan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra sabrang ingkang sowan nono ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggulan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa to sejatine ingkang wis wani ngiri godha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirgin canging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged rampungaken kita aja pisah lawan Nata Ndrawati, sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa, kita minangka dadi dipamomonging Pandhawa, loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal muduna ning jagat golek ana Nata Ndrawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit Bu Kulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndrawati, yo Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasorake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Kaka Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadhang tumandu dateng kas Karang Kadempel. Sak banjure panjen niki kudu sing ngrampungke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa dalem. Thank you.
katine traning anggo rapo sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panco nalika semanten Pandhawa kinunjara kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasat meribat datan wonten ing anak wonten mriki papan dringing para Pandhawa praptaning Sardula Pedro, wonten dawuh Den. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dolonge para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun. Pian ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ing ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepunden Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe sing ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi-wingi ndara. Kunjang Kanjeng Langit kalapalapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran. Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi-wingi. Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggen budi supados saged kalaksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangeh kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Yo, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yo, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatane pun kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Lho, iki Yai Kresna, iki Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Welah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Ah nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk nang karo kademel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Kok Prabu kula suwun Yai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe kadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang ngendi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Yai Prabu, wonten dawuh. Monggo kula dhiraken kondur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Oh, Koko Prabu. Thank you.
weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga kono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Dan wah panus maning jajalan lah kok tadi diapusi ya Semar tak pateni wujute sumping lombok abang cetok kawean amok legane asiku ya. Wong ireng takon karo aku nang Dring Durawati Prabu Sri Bathara Kresna kowe Prabu Panggulan Jagat yo ayo kowe saiki ngejak apa wis entek Senopati karo kadempel sing isih ming nata ndara watu jajamu parang kowe. Ora tatanan gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang ambuh sakenane sapa iki woi. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Eh arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekeli. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok tadi maraku ditekan. Wah edan pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to ya. Candra Wirayang nyo tak balekke, balekke. Ayo. Ayo. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten yana ayo bas kala timangsa sirna margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Sang Kanjeng Langit kelap-lap katon ler kincang ing risang maweh kantruk. Atobat-atobat. Kakang Semar, piyum piye iki lha kok dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak temu nggih karo sing kawogan, kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah bareng? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula pados tedha. Mong kenyatane
pun menawi kula badhe mejahi para pandu menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Ah, lha terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gamelan dipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala war mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Bethahe Durga jak bali. Ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula karang kadempel gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Atau mana? Digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Dia balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nongko kene aku mbolo geni mungsuwe Semar. Nyuwun pamit ya, nyuwun pamit. Satrio gagah Goro Gudoro. Woi sapa? Tumenggung Prawara Kendro. Ratu Gusti Kulang tak kedepake belani aku. Sange jagato mungo-mungo sak pucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroteng surya mikolan gunung gunung sedaya pun ketinggal padhang kudu rencana ing badhe ngganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal Nayok Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa karang kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saketipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara Durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar purnaning gati sura sudrajan ingkang retsuh brasta kaming olah Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih Ndara.
Oh.
Pandit tokang kinaryawan sepindo kumbang caping awang Mastu Prono Mosidem Awikno Mastu silat meriwang jagat Karono silam tondo Kawisi saning bisono Sono sinamung lang Lopes tumasus tantum lambang budu Jinantur tutur katilo Tulo tulat melat ding paradio Binur sito ngopoma pramnis koro Karono giyutum yang jaman purwo Binar ditameng lalu tomang ketekap pasan aring gupito kan pun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengkoto sebebiar dimadining wayang purwo bulakani gondoli narik ruting boso dumengku nungumu suros nani narasaya karaus mulat jari rohang rosawani ruhin diri rosol mongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco Jarwes rinakop caing cari tulo pecewis gemelar jroning pagliran yaiku sejatin amriksani pagelaran dinggin purwo Suryo Condro Darem yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sahaira trihangi deri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar koyosi rambun koyo jawa pating kerembia Dadyo padanging kutu-kutu alangat toko Obron wonom yang buron toyo dadyo berana antan mowi calon Padang terawangan nari sanggubang rawi Ing ngasa merbahani jagat Mungguing jagat petan duk mungup-mungup Mungguing hanggrane bukir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat dilat po bumi Soyo dangu sumunu sanggubang arko Katon semua belak kanan kiring abang ismu jenar Kapar bawarna hari sanggi bang pasonto tanam dewa katon ijo royo royo hamangku gunung enggang biru moyo moyo pucuing gunung kini melan gendalu kasir yang perabahan jono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto migo tanpa tawis dan ngusolah hingga Allah dasi dan luar sanggup poyo buko garap tegal sawai Anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayani sawane ana pirembagan somoro wangi sanggi wangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat kus katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubit yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging pertapaning soko limo yang pertapaning soko limo kawis dengan remu-remu sanggiwang arko sumunar
semune hanging semiseng seming swasana. Anggih mapan wonten ing sak jawining tlatah negari Ngastina. Wonten satunggiling pertapan ing dat ngalila kaliling salju swasana kang sarwa miring weh warata. Awarni biru beburian cahya wilis menes pindha winangun kang sarwa pantes. Garis jemeng hangga genceng sinusul panjengan kayun gumang lunging jurang jinangkepan linggak linggok linging toyok mericik datan kujiwa bekasanan joking tebing tadyo gerojokan dasar pasiten subur wibur mirah toyo pramilo sakgaduking paningal kinembung ijeming gegodongan sinlo panjreng puspito moncowaran ilamun katlon sakti mandrowo yayah babut permadani ginelar hangemuli madaning pertampaning Sukolimo lurung-lurung mangajet minggahi ngargo katraning minangkun talundakan kinacek saben sak jangkah ambali katingalinggil agul-agul watu lintang pinggir ginapit perbatang kayu gurdo cek janglot wali lartuin wali kukun dadyo katingal sentoso minangkuning kono toto luguring budaya tuwin bobot derajating panembah datan tinilar tandane dene saben sak pandeleng katingal wonten bali palereman sinartan sasana panembah mring Gusti wewangunan pinangun candi tinunda-tunda adek-adekang sadaya sila perbata kukuh bakuh gegandhangan nora ginggang ginambar-gambar ukir lunglungan bongkoting saka sinangga umpagung apindha sirah yaksa dawaning blandar wulung dopo adapurna garaja hanya nggawa payon sila cendhani gilar-gilar yayah sising mina jaladri sisih kanan kepara ngarsa wonten pura pamujan katingal hayu hayem hangayomi labet sepining swasana kasembuh mintiring maruta midit temah bangkit hamemangun reming poncandriya dedhep tidhem tanwa nyabawa ingkang kabar samung swaraning wasupitring ingkang samya ngidung mantram sakti sinartan puji santi rahayuning sagung dumadi lasin nanto wawin yung menggamat daning pertapan Sukolimo menikut warnane pujang ganing perut Jung Astina peparep dah nyewang durno yosang kumboyono yosang durno pandito buntas kawri sidik paling air sabarang pangandikane dadi turtukas sungan kasekten linangkung bebasan dinata mendat jenro menter pinumbak bengkung sinuduk utung pilot datana mokalamun sinengkaken ngaluhur Senugroho dening Nalindra Ngastina minangka dados guruning Sangya para Santa Kurawa tuwin pujangganing Praja Ngastina Risarjuka sang Penemban Durna sawetawis dhateng sowan pun negari Ngastina amung lenggan madaning pecrabaan pertapaning Sukolimo sinebo sangganing para cantrik manguyu jejaggan datan kantun sowanipun ingkang putra niki Bambang Haswatama. Riwis nyomulat sowanipun ingkang putra Sigra Medhar pangandikan Sang Tapa Begawan Durna. Dadya kumangun jeneng pangandika Sang Tapa Pandita Durna ingkang dereng kababaring lisan. Niring ulun kapurba risang merbeng erat thank you.
Tinon ning pase wakan pusana maneka warna Peteng Udyana Myang Pancra Sarwarukma Manik Nara Nara Wakta Prabanya kang suk merat kenyaring tejo Sabaran mangambar kumas Kang samyo halangga neng dampar kencana sumunar prabanya le
Bathara Darma. Kumelarang apa kang samyo sumewo tinon kati samutro pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicileng kang sabto pangandiko sa Bupati dong bleguduk semalu gembol semorante semorante hawelo hawelo anak anung anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti satama ada kandhir harjo samprapta nang pecrabakan saka lima kene ngger anakku swatama bocah bagus Nunamit pasang kaliman tapi tina bineng lho duni dumawain tawang tuwang ora memperemban wantar sabdo pangantiko paduku amji dateng wiswanipun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparen lo ngaturaken sembah semung kemeng pangabekti ku lho kunjuk sandap cenilo paduku ora memperemban durno ing soko limo ora memperemban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ning ati ning wong tuwa ora liwat pengestu ning wong tuwa tampan ana ya satama Lopun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ya nadyan akeh sanggane para cantrik manguyu jejanggan. Ingkang padha suwita marang kersaning wong tuamu. Nanging kabeh ora ana ingkang nuju prana ana penggaling Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus. Mula tak caketake nggon namu sowan ana ing kersaning Purnama ya ngger. Estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putra pun Suwatama. Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jengan diku Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Soko Limo malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinenten keladu wani kirang gedugi namung nyatanipun Gesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika andadosaken prihatos raos ing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jengantiko Kanjeng Rama Penemban menawi kapareng kawedhari kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping Poro cantrik, poro mangyu jejanggan. Monggo, kula dhelaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netro. Kelawan ingkang putra pun Bambang Suwatama. Rama Penemban. Dateng sinten malih. Jengan diku Rama Penemban badhe paring dawuh. Menawi wonten ribet penggali paduka. Kejawi dateng ingkang putra pun Suwatama. Menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dateng Priyagung Ngastina. Mugia sak mangke mboten kados mekaten menika. Ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi
menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan munjuk atung kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana. Menawi ngantos kateman mekaten kininten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Rama menemban, "Anakku ngger, anakku wong gagah. Anakku wong Sentosa Swatama. Iye, wonten timbalan ing adawuh. Lantep panggrahi tamu. Gagapi marang kahanane wong tuamu aku. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Jongger. Dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa ta sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni sebab caos ana negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora sebab caos ana negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku sebab caos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku." Nun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ngene ya, Gen. Sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sebo caos ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku ado-ado sowan menyang negara Ngastina, yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina? Kang mangkono. Kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho, Asatama. Sukalima kuwi bumi perdikan, tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima iku ora kebawa perintah negara ngendi-endi. Ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktening Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamuktenan negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Pramban. Dadi upama aku ora sowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan Sukalima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Gen. Menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengin dados sababipun dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Swatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabda pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng paduka mbabarana dhateng ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tanwandhe sak mangke menawi boten kiyat penggalih paduka Kanjeng Rama. Tan wurungan amung ambebejer dhateng penggalih paduka ingkang mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula cemadhong dawuh. Kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Swatama, Swatama. Ih, wonten dawuh. Para maju wong ngger. Majuwa tak jarwani jati ning lelakon ning Begawan Durna iki Bambang Swatama. Hendra ingkang musbuta rum. Asiliring Samirana bre sekar kadung